Pandawa Katriwisaya Indriaksa Sora Maruta Wah Putleng Putleng Iblis Laknat Bodo cek-cekan Nasib Dadi buta kok kaya sapam Lenjoko malah neng segoro Sing penting aku warak Delalah bernyarap Soto segerirat sama-sama Aduh Wah tadi kaya kepengen meneh Waduh Wah Iki ono apa iki Neng duur mego Rumah yang warna putih Kaya kapuk Sajak mat Nyalawati Iki gak mungsuh apa panganan yo. Coba tak srote. Sleng, wah, enak rasanya wes nyak, wes iki malah makan malam, iki makan malam ya. Iki mau apa ya? Sing tak serot, waduh, luku kok malah gatel iki kepiye iki, aduh, waduh, wetengku pating slemet slemet. Iki gak racun apa sing tak serot ya. Cek.
iki. Ana aku. Ose. Hop. Hop. Truk. Iki kok kaya ana nangis soto ya. Ora ya kok. Ora ya, Kang. Kang Garang. Ora kok sik. Ora ya, iki genah rawon ngono kok. Do salah kabeh. Rano sing bener. Wah, nganti kemekelen aku. Aduh. Iki mau iki dudu soto, dudu rawon. Sing bener kuwi aku ngentut. Oh, padat bakang. Mesti was-was tak ambu-ambu. Hayo rasa ngambu-ambu, wong tak ambu dewe. Rasa doma ngambu-ambu nih. Wes. Ben aku dewe. Waduh. Waduh. Wetengku pating slemet-slemet. Ah, coba tak toke saka wadokku. Wah, iki ana monyet alias kethek ben pedes elek. Sopo nyet? Wani-wani lumayan arep mlebu tlatah ngalengko. Aku Anoman, duta utusan Prabu Ramajaya. Wah, iki mesti mungsuh iki. Anoman, aja takon dosa kalputan. Takon tak kemah-kemah. Tebak dadamu ilang nyawamu. Aduh, biung. Aduh.